واشهد ان محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad amma ba'du. Kunjuk dumateng para bini sepuh sesepuh yang kula hormati, para bapak ibu tamu undangan yang kula hormati, mligi menipun dumateng panjenengan Bapak Tukimin Dasen Ibu Tani ingkang lumantar panjenenganipun Bapak Sastrawitono ingkang bekasi. Ingkang sepindhah monggo kalau panjenengan kula dherekaken kita tansah munjukaken rasa puji syukur syukur kita kunjuk wonten ngarsa Allah Subhanahu wa taala dihawet kanthi pinten nikmat ingkang kaparingaken dhateng kita sedaya. Katitik kula tinten sami tasih dipun pilihaken dening Allah Subhanahu wa taala wonten ing siang enjang menika. Lan salawat salam kula aturaken dhateng junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para sepuh sing kula hormati, khususipun Bapak Sastrawitono ingkang dados sulih aturipun panjenengan Bapak Tukimin Dasen Ibu Tani ingkang kula bekasi. Ingkang sepindhah kawula ingkang dados talang aturipun saking Bapak Sugiono Dasen Ibu Rohmiyatun. Ngaturaken salam taklim kanthi fasilah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangkep ingkang kaping kalih ing wondene duk rikala tanggal 19 Oktober warsa kalih selangkung teman kalih inggih menika Roro Dame Putri Amandan ingkang sampun kajatu kami kalih Bagus Tri Susilo Adi sampun kawisyada. Lan netepi punapa ing dados panipun saking Bapak Tukimin Dasen Ibu Darmi supados wonten ing ari menika kaswanaken wonten ing dalem mriki awit saking menika saking Bapak Sugiono Dasen Ibu Rohmiyatun nyendikan awit saking menika lumantar kula temanten kekalih menika kala swanaken ing mriki dipun saking Bapak Sugiono Dasen Ibu nggih awit putra putrinipun ingkang sulih Dame Putri Almandan menika tasih timur lan nginging babagan bebrayan wonten ing Madiun Agung menika dasi kekerangan nyuwun kanthi sanget sasampun kapasan wonten niku mugi putri menika karengkoh kados putra putrinipun piyambak lan nyuwun gula wentahipun miturut adat ingkang lumampah wonten mriki. Dene anggen kawula nyuwunaken manut kalih menika wau kinartanan oleh-oleh menika mboten kateng saking reginipun aning sedaya wawuhan namung kangge ngrumaketaken anggenipun bepisanan antawipun Bapak Sugiono Dasen Ibu Rohmiyatun kaliyan Bapak Tukimin Dasen Ibu Darmi wonten ing manggung menika. Jangkep ingkang sajenipun ing wektu pilih anggen kula suwan wonten niki sinartanen kalih pangomjong ingkang pasangan pun bilih mangke mboten merani panggilih pangesami kawula ingkang dados junjung lampah namung saged nyuwunaken ageng samudra bersama. Dene ingkang pungkasan ing mbok pilih pahargyan wonten ing mriki menika ing mangke sampun paripurna. Keparenga kawula badhe nyuwun pamit lan nyuwun jurung pandonga mugi-mugi sak wangsul kula saking dalem pahargyan ngajeng ing dalem suwang tansah ginanjar kawujudengan kalis ing sambikala. Mbok pilih mekaten ingkang segel kula aturaken wonten kerangipun nyuwun pangapunten kawula pribadi ingkang matur wonten ngarsa panjenengan lenggana kathah lepat kula ingkang matur dihawet jubluk ing pangerosan kirang sesrepan kawula ugi mawantu-wantu nyuwun ageng isih samudra paksani ing wasana bila tukul daya waridho wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.